Budaya. Iya. Kambrojok kadhemen samudra anebah ing Bantala utameng para putra-putra raga muda budaya. So, ya.
ayo ayo tapi paling trojo lorot sinondro diwadaruyo lo wush wo aha yo muda-muda ya. Saranane wong kang luhung betah tapa cegah guling ngelingo salat miko
wacana kudu manis mureseng seme sesama samane manungsa sami ngrasuk busana kuning rupane yen dialur kadya podhang raton pratandhaning jumeng kuda mripat menteleng kuping jegri boten tetar kaseblak mubat mabit playuning turung maksor magita kita bajak bari siap siaga Raga muda budaya nyuwun tambahi marang suja. Iya. Ayo dong. Mantep coy, raga muda budaya. Ayo Cahayu, cintaku. Dek biyen nate nganti asik. Asik dong. Naga
ayune ayu Apa aku semoke semok kene tresno nyatane sliramu ngerani ati tatu wis ra bisa ditambani pripati wis ra bisa tak kekeke ya iyo wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali kok gawe gelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njogo dan sesuwun ingkang paringan ele marang keluarga tansah nyandi hayem tentrem pangajepri nolang bengi bola bali mbok ojo nglarani ati
besok yen wis kelakon hidamanku urip ora sengsara hanya nyuwun marang Gusti kinabulna kekayuanku iki muda budaya Yo
yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang mega ing angkasa sun takon wartane regi janji-janjiku eling sumadatra sing tias ingsun nimas ingsun prasetyo sinaksenan bumi langit tangis endas ngenteni padang rembulan rokok muda budaya so yes Raka muda budaya iya kebangetan nasibku aku percaya karo kowe wong ayu yo kene kowe ra kena tak percaya kebangetan tondo ngelingono tak gonceng Kediri nang telung agung sakmono adoh yo kene kowe citra janji kebangetan
nalikane biyen ngeterke lungamu ora teka bisa suwe ra ketemu antarane tulung agung lan kediri nggonmu nangis lumu aku sing ngusapi madhep mantep konmu bakal niat lunga kanggo cukupi bebrayang bale wis mo ning rangira jebule malah mentolong krungu kabar sliramu gandeng momiyo antarane tulung agung lan kediri ngonmu pamit lunga bakal ngati-ati antarane tulung agung lan kediri lomu netes mung aku sabar ngusapi pepesene aku kudu kaya ngene mbok yo eling janjimu dhewe kae pancen janji kuwi gampang diucapke pungkasane gawe gelo selawase walah yo kok mung sawang amung rupa amung bondo ning tresnaku ora liana wong ayu kebangetan kowe awakku rek wong wedok sing lamis ya kowe Godku pamit lunga aku sing
sepine raku Asik Cok. Rokok muda-muda ya. cemburu kok duduk sapa-sapane sing ngelek perhatian ning akhire sliramu sing ilang ra pengen liyane pengen aku siji mung kowe kenyataane Asik asik. kudu aku ing jero atimu isih
jogete Mbak Edi. Mbak Edi. Raga Muda Budaya Ibu Lilis Primadona sing mungkin son baleni maneh panas mangsa ketika ngene apa ya kadang di dhuwur kadang di ngisor ngono to aja si nyanyi lho jendane kan di dhuwur penyanyi kan di ngisor dadak sing dadi pertanyaan penak di ngisor apa penak di dhuwur tergantung situasi bagaimana Ibu Lilis Primadona jantung hatiku cintaku sayangku matahariku bagaimana oh dandu yeah. Dan iki luar biasa Mian ki putri Indonesia tahun 1935 Ibu Lilis Primadona Mian putri Indonesia jongnya di tahun 1935 ala kala itu ya. Mangga yuk kita berbagi sampun wau gending-gending manusuka ingkang sampun karate para kanca-kanca wira pradangga utawi penabuh utawi pengrawit sindene cik nom-nom dagangan kabeh cik sekolah kabeh pengrawite wira swarane lho cik SMP iya ta Wah tukang keyboard iki loro tukang keyboard e keyboard e sitok ning sing nabuh loro dadi kademen mengkeret Jang luwes nuwun nggih mboten kasiben mboten malih matur wonten Waraga Agung Raga Muda Budaya anggenipun marak swarma nuwun tambah pangestu khususipun wonten masyarakat Manyaran lan sak kiwa tengenipun. Yuk kita kembali ke kaula muda ya pecinta dangdut pecinta joget silakan bergoyang ya silakan request mungkin Anda lagu Anda ya akan persembahkan orang yang Anda cintai orang yang Anda sayangi tentunya orang yang dekat di hati panjenengan semuanya bergoyang bersama Raga Muda Budaya yang dipimpin langsung oleh penyalipun Ibu Lilis Primadona. Ayo Bapak Bakul silakan bergoyang. Yuk bukan dagangannya laris asik.
to. Degane kambing ijo masih nggih. Bejane sing duwe degan penyanyine kaya ngono lho. Beh, jan kaya melon montrot to. Degan apa melon? Melon montrot. Sawan iki iso wae ya. Wis nyanyi iki wayahe sampean. Bos ingkang nanggap teng pundi niki bapane Raga Song ndang disawer, Bos. Iki, Bos. Ayo, bos ndi? Pundi bose pundi? Sing nanggap ndi? Sing nanggap lho ndi? Ngomong bose Raga gelem nyanyi niki ya to? Iya, aku mang ke susu-susu ya, Kak. Melayu tak diet nih aku iki, Mang. Iya. Nih, coba dulu sama sore ya, Kak ya. Masih udan panggah los gila iki biasa. Ya kan udan cek banyu garai demongi. Lah udan geragal no piye? Request siapa? Kok panggah bojo loro to? Lho ya tak panggah bojo loro Hah? Sing penak bojo loro. Sangu. Ya ayo janda. Lho, sing sitok bojo tak janda. Piye iki ngene iki? Den wong antre bojone wong enak. Ku tertipu dengan janji manismu, janjimu bagai air surga, tapi semuanya dusta. Aku kau sayang, sayang, terbuai aku sangka. Tapi kini
terbang melayang, tapi ini akan menghilang. Entah kemana. Aku sendiri menjaga lagi jaga tadi. Aku sendiri menjaga lagi jaga tadi. Oh ngoten. Nggih. Iki sing duwe hajat iki. Nggih, sing duwe hajat. Heeh. Nggih, ajeng request napa niki? Niki Kasih lagu request apa? apa, Bu? Oh, weh. Lah zo, wis tak karo payungan ngeten nggih. Heeh, wis ora apa-apa. Kok Piye? kowe nyapa melu ngiyup iki? Lah ya. Kowe ya kudanan udah ya wis. Nek penyanyimu iki udah ya. Bingung sak donya. Nah, domongi yo kemlet. Oke, ini mau dikasih lagu apa? Bisa. Artisnya ke atas. Ke atasnya siapa? Hah? Tak atasnya tukang ngendang aku. Oh no. Payung satu dong. Lah yo, iki klambiku gak waterproof ya, Mbak. Oh iya. Petok no mana GBH abang wisan aku ki. Piye masih full. Ora GBH ireng aku. Lah piye oh. Loh, iki dukune mbok yo diomongin mau udane mandek sik. Ya dikasih lagu apa ini? Loh, lagu apa ini? Ya. Oke, napa-napa? Permata hati. Sangu ora? mboten? Masih langsung. Oh, sangu, iya. Langsung pelunasan ya, Mas? Mau DP langsung lunas ae. Heeh, wis titenana lho ya. Piye sayang? Heeh to, ya kudu iki. Nah, ngene tak gocekane to, Dalam. lah Oh, jenengan. Mas. Bu ayo rono njemuk anu duit. Lah rodok rene. Lah iki lho. Heeh, kesok iki. Heeh, permata hati. Wis kabeh biuk ngono lho, Mas. Lah iki sitoke urung Ya Allah, kok ora padha. Oh alah, oh sitoke urung. Wis. Sing kuwi jek jan. Wah, ya ora apa-apa, cacat doyan iki. Nih, ya wes ayo. Oh nggih, Bos. Bos nyanyi ta, Bos? Lho, bosnya ndewelik ngono. Ya masih full dikasih permata heart. Permata heart. Heeh. Ya Mbak, domongi kutange penyanyine abang kabeh iki. Lah ya ngrembes ora lucu iki. Langsung viral, Kak. Ora apa-apa. Ora asine. Transparan. Nah, Wes. Senajan payungan ra apa-apa ya, Mas ya. Gaso. Lagune nyetek ogleng. Dengan siapa ini? Oh ya pakai masih.
Iki wes Mas. Wes senang. Wes ya. Ini sudah apa Wes. malih? Wes. Sudah. Ya masih kok mau tak pulang toh. Ya semoga dilanjut. Oke, terima kasih ya. Semoga terhibur bersama artis-artis Sawari Jawa Timur yang hadir di hadapan panjenengan semuanya bersama Rogo Muda Budaya. Yo, silakan bergoyang tentunya di tempat panjenengan masing-masing, coy. Angge ya, sekali lagi ya, silahkan request atau pemutaran lagu tapi gending-gending Monosuko ya, gending uyon-uyon campur sari dan semuanya. Ayo Cahyo. Joko lelor kemocarong yen bengi kanggo kluyuran dasar bocah rati nganggur kang lagi nandang kasmaran awan-awan ngombe limune katutan semut dasar bocah rada bingung kelingan sindene imut si imut tenan apa kowe tega tenan nyawa aku kakas maran aku arep nyemplung sumur anane mung sumur kompan aku wani mati tenan tiba urip kewirangan nanging aku isih wedi turu jeneng kuburan bocah dodok ngalor ngidul
dasar dodok bocah gemblung arep mati eling bacaan aku wani mati tenan timbang urip pewirangan aku arep nyemplung sumur anane mung sumur kompan Joko lelur kemul carung ngelor ngidul ragaruan dasar dodok bocah gemblung arep mati ning bacaan Rogo Muda Budaya bumi wis saya anget di pantai tanah Jawa Selatan angker sunyi sepi hanya gelombang yang menggelegar menghantam ketika baca berita dalam keheningan tersirat sinar emas gemilang bayang-bayang Rama Isian beretakan senang membumbung di angkasa